Aku kan mboten bingung nggih mriki. Lah dilalah kula jam mriki ngetut nambah budel. Nambah budel puyeng kula melu, puyeng belok kanan, belok kiri. Belok kanan, belok kiri kula puyeng suwe. Akhirnya Mbak Budul keblekan kakek kula tanglet tiyang malah dadi bener. Akhirnya kula mriki nembe kepanggih niki nuwun sewu nggih. Salane jam 3:30 terus niki jam pinten niki? Jam 1:00 jangan ngurus setengah jam. Pangapunten ingkang ngagem niki nggih. Ngaose praktis. Jabune nglemprak, bomonge atis. Mugi-mugi ampun ngirangi semangate ngaos nggih. Terus niku sebab nuwun sewu tiyang ngaos niku tekan ora apa-apa ben ganjarane wis gedhe bang. Apa malih niki niat muludan. Nggih napa nggih? Tiyang kok gelem nekani panggonan sing nggih nutur maulide Kanjeng Nabi niku pada kaya nekani Raudhatun min Riyadil Jannah. Jadi jenengan lenggah lemprak kaya iki ketone, tapi hakikate jenengan lagi pada pinarak nang pertamananing suar. Alhamdulillah. Niki kula ulangi sepindah malih nggih salame, monggo dijawab sing semangat. Jenengan semangat, kula semangat, jenengan Leo, kula bal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sinaoso ketone pating klompong nana jawab salam kaya wong ewon. Alhamdulillah. Ausi dinamat nggih. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustaz, para ustadzah ingkang tansah kawula mulyakaken, ugi tansah kawula cacung barokah tuanipun. Ingkang kawula hormati ibu-ibu jamaah Yasin. Guru nomine? Oh, anaknya musola. Oke, jamaah Yasin musola Al-Firdaus. Wabil khusus ingkang kawula hormati Ibu Kepala Desa Tunjung. Ibu sinten asmane? Sutira. Ingkang kawula hormati ugi Ibunya Marni nggih. Sumarni namine. Lagi Sumarni. Sumarni. Dulu mandan marah sanggar salah kok dulu ngomong imani. Kita ditengahaken nggih. Nggih pangapunten sanget boten sempat nyuwun asma nuwun sewu nggih pangapunten sanget menawi wonten asma sing boten kesebat nggih. Boten ngirangi raos hormat estu kula dhumateng panjenenganipun. Dhumateng sedaya panitia ingkang sampun kersa saya demi kelaksananipun acara wonten ing sonten punika, mugi-mugi saya panjenengan pikantuk ridhosaning Gusti Allah dan mugi-mugi saya panjenengan niku dadi bukti cintane dhateng Kanjeng Nabi. Mugi-mugi benjing teng akhirat
pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Pertama-tama mau begitu sedaya juga rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita sedaya ngapinten-pinten kenikmatan sehingga wonten ing sonten menika saged kempal wonten ing majelis kang insyaallah dipun berkahi menika kanthi sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Amin. Kalihipun selawat salam tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sedaya jatuh syafaatipun ugi kita sedaya khususipun ingkang hadir wonten ing majelis dados golonganipun umatipun Kanjeng Nabi kang dipun ampuni lan dipun paringi utawa pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Tapi kami tikunipun monggo kita sedaya sareng-sareng ndonga dhateng Gusti Allah wonten ing kesempatan mulia menika mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan urip sing bunga. Amin Allahumma amin. Kita yang didongakaken kaya boten pati amin. Apa itu tugas sing donga ora viral. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan urip sing bunga. Amin. Keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pun paringi putra-putri kang saleh-salehah. Amin. Pun paringi rezeki kang turah-turah. Amin. Gendongken sawah. Amin. Kanggo bangun rumah. Amin. Turah kena nggo tuku mobil mewah. Amin. Turah maning kena nggo haji Mekah Madinah. Amin. Benjing pejae husnul khotimah. Benjing tengene akhirat dipun hisab lebet swarga kanthi mudah. Amin. Amin. Niki nuwun sewu ngajinya jam sing dawa apa sing sindel? Dawa. Waktu ini bebuk semangat kok dawa. Ini kita ada nopo dereng. Sampun sholat kasih berarti niki ngajinya apa sing nyureng-nyureng apa sing seneng-seneng? Campuran. Jangan berarti seneng-seneng barang. Gitu niku wonge modelan nyureng-nyureng ada angel. Ya nuwun sewu ya. Kula ngger ngaji niku senenge tegawe sing seneng-seneng. Sebab napa biasane wong ngger ngaji kok nyurung-nyurung sing ngaji. Nanti kamu ini jenengan kamu bebis piknik belas. Gini apa? Bebis sikile si lonjol. Eklo. Pasti kan tuh teko. Gini apa nggih? Kan bebu tuh si lonjol nang karane. Nggih, tapi angger ngaji niku seneng. Insya Allah buat jam nana ya mendeles. Wah, pengen apa nggih? Nggih. Iki gawe sing seneng mawon. Nggih. Mboten kepengin sing model kaya Master Limbat. Iki masyaallah Gusti. Iki monggo sareng-sareng estu deniati uludan nggih. Nggih. Estu deniati ngegungaken Maulide Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten setunggaling hadis sing jeneng cara banget iki sing dadi pedomane awak dhewe sing padang nglampahi Maulid Nabi. Dikanipun Kanjeng Nabi mana adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Kapan anak wong kok gelem ngeguna bulan kelahiranku niku wong berhak mendapat syafaat Kanjeng Nabi. Niki jenengan mlebu bulan Hudud seneng apa susah? Seneng. Kemenang. Dan hari ki muludan ora wel. Dan dinamine cinta kan kudu anak bukti ning iki napa nggih. Jenengan ngomong cinta, aku cinta marang Kanjeng Nabi berkomunikasi ya Habibi ya Muhammad terus niku. Tapi nek ordo tarik kudu buat owel. Nabi nang kana karo deleng alam pret. Gita apa nggih? Nggih. Sing seneng disi. Iki dulu saya buka langsung bis ngomong madan dawa. Dengan niku ngerti kula napa dereng.
Nggih malah ngapa kok putih omah ditakoni bapakne. Sama sing ngaji wingi mbok wonge gilik. Ora ngerti jeneng. Jeneng aku gilik kepriwe kok kok gilik ombot to. Maklum nggih Bu, kenapa anggar lahir wayah rebake kaya piye. Tinggal nuwun sewu. Ya kena lahir wayah rebaya yang ngambani yang ngandeli kados niki. Kula niku asline kula Bantar Bu. Pang Bantar nggih. Wetan Jakarta mriku. Kula niku Bantar, Kolong Lapang mriko nggih. Jenengane kula niku ana bibrone acan. Jenengan mriki wau ngertos sing ngaji jenenge sapa niku ngertos apa dereng? Ngertos. Berarti panitia ngerti sing ngerti jenenge iki. Niku jenenge Ita Amanatil Kubro. Artine Ita niku aweh. Amanat niku titipan. Kubro niku gede. Oh, langsung kaya mantep banget iki kolego. Gon koyo mlendung ayo. Nggih, tunapine awet titipan sing gede. Pas mbok. Lah jenengane jeneng niku kan donga saking wong tuwa nggih napa nggih? Biyen darani wagiem. Kok tanggane laire dina apa weton wage lambene kon hitam. Wagiem. Tuminem, terus niku kan keringkat terus niku. Mantap wonten arti termasuk kula sing arti kita amanatil kubro niku aweh titipan sing gede. Lah bendina diundang nang wong tuane. Kita kan sora-orane kan butuh kubrone ketundang nggih. Lah mulane bar kula dijenengi kaya kowe Gusti Allah nyembadani temenan maring dongane wong tuane kula. Akhire kula golek mompa malaikate mandang. Beli pompa kan dan keseluruhan dari induknya kegeden. Jadi tapi alhamdulillah kula ngaji walaupun ke cekelane ngendeteng iki kok obet. Biasane cekelane ngendeteng siuk banget kok. Iki kok alhamdulillah bener. Jangan ganti jagungi aku pengen anakku barang matur suwun niki panitiane. Niki pun kenal kula nggih. Nggih nggak ketemu kula boleh ngundang aja buku bro nggih. Undangnya kita mawon nggih. Lho ketemu buku bro iku. Kok tambah blenduk mati. Malah udange malah bro-bro. Ya aku lu aja sih bro-bro. Nggih, wis mungkin anggar kok tindak bantar monggo pinarak ngene kula nggih. Wis nggih, bubuk. Niki kula terasaken malih nggih. Estu niki diniati muludan. Anak wong kok gelem kurunan nggih damel muludan. Misalnya kok mboten kurunan anake nuwun sewu gadah rezeki. Buadang setengah kilo didadar nanduk lalu mie goreng diwadahi kaki anggane diundang yuk ini pada kumpul maring menyong mungkin yuk pada mata sholawat disit ping 3 bismillah niat muludan niku jenengan deetung dadi wong sing kaya sedekah segulung mas gede cobi jajal niku nggih dadi kapan ana wong gelem kurunan atau gawe panganan nggo gawe muludan niku wong walaupun akeh semending anak nang Gusti Allah ora diilang-ilang catet kaya wong sing sedekah gedene segulung emas mulane eman-eman banget enggane bulan Mulud kok tanpa nuwun sewu damel sedekah nggih ngagungaken maulide Kanjeng Nabi. Anakmu kok gelem kurunan, gelem ngetok kena napa biaya nggih damel maulide Kanjeng Nabi niku patut banget disyukur
disyukuri karena apa? Sampun ditakdirkan Gusti Allah dadi wong sing seneng muludan. Nggih napa nggih? Napa wonten sing ora seneng muludan wonten? Sing sanjang ala apa muludan jamane Kanjeng Nabi dene ora ana muludan. Lah nuwun sewu. Kanjeng Nabi niku jejer langsung karo Gusti Kanjeng sahabat niku jejer karo Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Lah nuwun sewu cara HP sinyalnya kan jejer tower yang sinyalnya yang kuat. Nggih napa nggih? Lah nu kaya dhewek towernya guna ngendi? Nggih napa nggih? HP-ne kan kene, pulsane kadang-kadang ora. Nggih napa nggih? Towernya kendak-kendip ora mipil tes nuwun sewu tes diiseni token sing akeh ya ora mungkin nyaut. Nggih napa nggih? Lah kaya kiyambak niku urip 1400 lebih suwise Kanjeng Nabi niku. Enggak ada orang mimpi anak muludan, orang mimpi anak rajaban sing nyeritakna tentang Kanjeng Nabi. Ya damu-damu ditakoni Kanjeng Nabi si sapa? Nggih napa nggih? Silane perlune sing jenengane Maulid, perlune sing jenengane Isra Mi'raj niku diperingati kok ngapa? Rasa cintane awake dhewe maring Kanjeng Nabi niku mboten luntur. Nggih napa nggih? Jane ta ngerti pikir-pikir, kae sing seneng muludan, kiyambak sing seneng muludan, ya jongane wis aja dipahit. Kae sing ora seneng ya wis aja dipahit. Pada nabine, pada pangeran. Sing kudune temah itu kan sing ora babar jelas bunyi bae sak. Artine mboten usah paido niku ya Allah. Wong pada ngomong, zamane Kanjeng Nabi ora ana muludan. Pada muludan kuwi jenengane bid'ah. Bid'ah kok kabeh nang neraka. Siki jangan-janganku. Zamane Kanjeng Nabi dereng ngeten mobil. Dereng ngeten motor, dereng ngeten HP. Lah semiki wong kok pada mobilan, pada motoran, pada HP-ane kira-kira binan apa boten? Berarti ngerti itu mah terus niku ora neraka kabeh. Gini apa nggih? Nggih. Lha wong semiki sing ngomong bingung-bingung ben numpak mobil sing main nganggo ora askean ora beli. Jangan ngene dimandang takut karo Kanjeng Nabi dhewe Kanjeng Nabi numpake obat kluk lah iki numpake odong-odong. Kan memang dalam tempereng nggih. Lho yo wong ngomong bingung-bingung tapi nek dheweke numpake mobil. Asek. Sing paling bahaya niku ibu-ibu. Ana wong muni, ayo mam melu cara-carane Kanjeng Nabi. Lah ya wong Kanjeng Nabi gesange teng Mekah. Dahare niku roti gandum dicampur samin, minyak samin niku. Minyak samin sing hewani, make hewan ini dicairaken kali mentega, dituntunna. Ya jentik telu bisa gina pagi. Ya wong jati lawang tunjuk lho kowe beteke sambel, kok tangan telu. Segane. Ya ngecor subuh ngasar urung rampung. Wong segane mikir dicimiti ora rampung-rampung. Nggih napa nggih? Nggih. Ayo sami-sami aja wadah-wadahan aja celah-celah. Itu sedaya niku pada bae makhluke Gusti Allah, pada Nabi ne Kanjeng Nabi, pada negarane Indonesia. Mulane ayo sing pada guyub rukun. Jenengan sing wis pada kadung bener-bener mantep mari ngene muludan. Mbak apa ana dalile muludan? Niki boten sih kepripun nggih. Niki cerita wonten cerita jenengane Abu Lahab. Sinten? Abu Lahab niku pamane Kanjeng Nabi. Abu Lahab niku begitu dikabari bahwa Kanjeng Nabi sampun lahir, saking senenge akhire budak wadone dimerdekakan. Begitu sampun perang mungsuh Kanjeng Nabi, Abu Lahab ninggal seda mati nggih. Niku begitu kados niku ngimpeni maring dulure rupane sahabat Abbas. Sahabat Abbas ni pamane Kanjeng
Nabi mandi. Barang nang mriku tegene ngimpi ditakoni, Abu Lahab, kok sumise mati kepriwe keadaan ngono kan jan pokoke keadaane yo ngono rekasane kol. Aku ben ngomong nang Kanjeng Nabi ora tau manut. Siki aku dhewe nang merasa rasane kol. Tapi ana siji ning dina sing aku nang kono ngrasakna barokah aku demen pas lagi lahire Kanjeng Nabi. Niku Abu Lahab kapan dina Senin siksane diringan Nabi. Niku. Jadi mulanya seniki ayo moga-moga dengan kita melaksanakan Maulid Nabi buktinya awake ki ambek cinta kali Nabi niku sing rasa cintane ki ambek maring Kanjeng Nabi niku sing besok dadi perisene awake dhewe sapi pinterakna amin Allahumma amin. Sing mantep nggih. Aja goyang-gayeng pokoke mantep. Wes pokoke aku seneng karo Kanjeng Nabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Oke. Kasihan. Sarang-sarang sholawatan nggih. Nggih. Iki walaupun kira-kira wong anane 2.000 nggih ya. Ayo goni sholawatan sing banter nggih. Nggih. Wong sholawat ki lagi besoting nang Kanjeng Nabi. Yukar silah boleh sholawatan rosa. Yuparsem boleh sholawatan rosa. Kados niku nggih. Ayo pada sing semangat sholawat. Walaupun dia orang anak bengkek pretes. Terus gondene tapi kok gayeng-gayeng kaya tabuhan iki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
Dugi pari sareng-sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya alhamdulillah hamdan niki kudu serong-serong kaya kumpulan iki abui azahir. Kurbedang gon. Azahir kabeh nang anak dewek selawatan itu iki mugi-mugi barokah selawat uripe kiamat tambah mudah segalanya nggih. Pada lagi arep panen, emang napa panen? Satu panen. Ada si panen, ada si derek. Boten nopo-nopo tanggane panen anak-anak. Nuwun sewu dhewek mungkin dhewe rezeki parine. Nah, gitu kan nggih. Hanya kula nana mboten nyawat Bu estu. Tapi kula nggak perlu tanggane pada panen kula bunga. Sebab napa? Alhamdulillah tanggane panen sorong. Nek iki milu panen-panene versi beda. Versine kula tuku beras mur. Nah, nggih napa nggih? Pada duwe bebek, duwe weri, muga-muga merine cepet gede, bebeknya cepet gede. Amin Allahumma. Amin. Iki tesih sanggup nasi maning. Lanjut apa wis? Lanjut. Setengah jam maning apa seperempat jam? Kayaknya sejam. Sejam maning. Oh, nabrak maghrib. Mungkin keluar sini kepripun. Pokoknya. Iki wonten suluk Jawa sing ngendikaken kados niki. Ayo sedulur padha ngaji nurung ilmu ing agama kanggo sambung akhirat dungo zikir lan sholawat ojo ninggalke sembahyang nyuwun marang Kang Maha Agung insya Allah kasambatan angkat Gusti wong urip niku aja oncat sekang siji dong ngaji ngaji nekani panggonan sing panggonan niku nggo golek ilmu atus niki ngaji jenengan niki tekane tok niku dibanding karo salat sunat 1000 rakaat karo tilik wong mriyang 1000 wong mriyang niku lebih utama jagong lemprak krungokan ngaji. Walaupun mungkin jenengan butuh umat dan komiti ngaji apa ora bisa jauh nggih mung jenengane ngaji cipik kadang-kadang niku mlebu kuping tengen metu kuping tapi kan seboten-botene mireng nggih napa nggih mungkin anggar suwijining dina temu oh iya ki kaya sing lagi pas ngaji anak nggih ada dine kemut ana wong kono sewu ora gelem kumpul karo wong alim wong sing ngerti ilmu agama boten dangu jaman 40 dina niku wong niku bakal mati atine lah mati atine nopo bahaya bahaya banget sebab napa wong anggere wis mati atine diomongi apa-apa ora ngandel
Dek ngomongi ge, ayo pada mangkat yasinan lah. Posisi yasinan tuh ora besok. Wonten apa mboten? Wonten. Tapi insyaallah wong ora tak ora. Yakin sing mriki sing dugi wong sing srepet yasin. Yasinan. Insyaallah diomongi maning ayu-ayu pada puasa ning tanggal setengah bulan Sya'ban isu Sya'ban pakapike mbok puasa wong dina iki rampung amale dhewek lagi diserang namari Gusti Allah. Kanjeng Nabi wis seneng banget anggar nenggone isu Sya'ban rapote lagi diaturna Gusti Allah dhewek lagi keadaan puas. Allah kencot temen melas ke bakul panganane ora payu. Lah ora bisa tunggu sore-sore. Saya kan saged. Ini apa nggih? Iku efek daripada hati sing mati. Mulane aja sing lebih sekang 40 dina sing babar blas sing arane kuping mboten krungu. Nasihat saking wongan nggih, dadi aja nuwun sewu aja ngetukan sing kok ngaji omong, kon yasinan omong, kon jamaah omong, temenan mangke efeke nopo? Atine ati mati diwehi hidayah iki amele or. Kenapa nggih? Ya hari nuwun sewu mungkin sedereke dijemput malaikat Israil wis oleh hidayah mati. Lah sing gedene kan kapan mungkin terus ngomong Allah ayo kok malah malaikatnya wis ngadeg nang arep petrol iki jajan kira-kira tunan apa mboten makan wong niku agar jere agar sandangane wis ganti putih iku tondo ora bisa mulih kita nggih Masya Allah, Gusti sandangi putih, buat betul kayak apa balik ora bisa. Alhamdulillah. Bulane kok nuwun sewu anak wong ditakdir nang Gusti Allah, kok gelem kumpul-kumpul ngaji. Niku wong wis Masya Allah Gusti. Wis beja-bejane kok, nggih? Ana wong gelem jagongan karo wong alim, gelem dahar bareng karo wong alim, gelem laku bareng karo wong alim. Niku nang Gusti Allah disediaken rong swarga. Sing saben-saben seswarga niku gedene rong tikele bumi niki Bu. Dadi mulane jenengan Jatilawa ora keduman nggon sabar sementara. Kok anak ambak banget. Sekali jagong rong swarga. Patang bumi piye tikele. Wong jenengan jagonge sering jajal ora mbak banget. Nggih napa nggih? Mulane aja ngedak samparane mlampah nggo marani pengajian. Sing nomor kali nggih niku kon padha ndonga. Nggih Bu? Aja ngomong lah aku tak kesel Bu, bengor ndonga terus ora disembadang-sembadani. Wonten apa mboten wong sing muni ya wis wonten kula ya yakin wong ora tekamani. Angger sinten mriki wong grup yasinan ya bar yasinan dong. Nuwun sewu Bu, kula niku riyin angger diomongi teng bapake kula wong namine bocah nggih kon ndonga ya kadang-kadang kan ngedap. Sembayang tahajud aja kelalen, duha aja kelalen terus niku. Lah nyetan kok dorong rezekine bapake sing golek iki. Ya, ora duha anak ayo ora bapak kula batine an bocah iki kados niku bapake aja kaya kuwe sapa ngerti rezeki sing lewat bapakmu nggih merga salat duha kados niku. Boten sih mergane kok salat duha kok ngarep-ngarep rezeki boten. Artine dhewek tetep nyuwun maring Gusti Allah kados niku. Lah bareng pun kados niku mongko anggar bar salat duha ndonga. Donga kuwi kudu sabar, aja kesusu. Donga kuwi ibarate Gusti Allah ki anggap donga karo Gusti Allah. Kan nyuwun nggih nyandong, ya Allah, kula nyuwun mugi-mugi panjenengan paringi kula umur sing barokah. Niku kan misale donga nggih. Niku ki umpamane kaya wong duwe manuk, Bu. Jenengan duwe manuk
ke boli moni main banget. Niku biasanya nggak manuke monine main nang jenengan digebah apa dicorna? Dicorna kita pagi. Tapi jajal manuk ae sing apa? Pakai giluman, mesti diserampang. Gitu kan nggih. Dan itu diulang-ulang bapaknya kula nggak saja. Angger kok donga ora disembadang-sembadani kok kudu kusudon. Penyangane kok mari Gusti aku sing apik kayak suarane kok main berarti kan Gusti Allah ora disembadang. Angger anak tanggane kok donga sekali langsung disembadani kok aja iri. Sapa ngerti kowe diumpama kena kayak kebon kayak manuk sing monine cara boleh bahasanya kan begini. Malaikat, sing kaya dewe disit aku seneng kayak mau nganggur donga. Suarane main, rintiane main. Apa sih ngebe? Bismillahirrahmanirrahim. Malaikat, kesempatan ini bener banget. Suarane masya Allah. Ada seniku mulane aja ngasek donga ora disembadani dadi ora semangat dong. Justru kudu duwe penyakit paling Gusti Allah, Bapak Gusti Allah seneng kemari suarane ini. Jadi kudu sing semangat. Nabi Ibrahim niku nabi sing oleh titel Khalilullah, napa? Khalilullah. Artinya Khalilullah niku kekasih Gusti. Mawon donga kepengin duwe putra selama 40 tahun donga mbok tuku. Nombe disembadani niku suwi sepatang 40 tahun. Lah nek kelasnya kaya pian, bukan ditelen kamu Gusti. Allah yang gendong masih sah. Sing penting istiqomah. Sewu bar salat di misalnya deh mau dongan opo, sing penting aja pelanggan dongan yang sepuh Ibu. Ibu walidin niku ora kur ketika wong tuae si urip tok. Nggih napa nggih? Yang sekampung seda dhewek aja ngasek pelanggan dongan yang sepuh. Pokoke bubar salat Allahumma ghfirli dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Dongan niku diwaca jenengan dicatet nang Gusti Allah kaya wong sing diwur walidin. Wong tuna banget bagine wong sing bar sembahyang ora gelem dongan nang awake dhewe karo wong Islam. Niku mulane dianjuraken Allahumma ghfir lana dzunubana wa li walidina wa li auladina sing duwe bojo wa li azwajina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Wong ora berdonga kaya duwe petuna banget. Lah Bu, kula mboten saged donga karo bahasa Arab. Nuwun sewu Bu. Aja cilik ati. Ayo donga karo bahasa Jawa. Masa Gusti ora paham malah. Nggih napa nggih? Pokoke Gusti, mugi-mugi jenengan ngapura dosane kula. Dosane tiyang sepak kula, anak-anak kula, bojo-bojo kula. Terus niku saged ora kudu karo bahasa Arab. Sing kudu karo bahasa Arab iku ketika sholat. Iya apa nggih? Sholat kok wacanane digedeni karo bahasa Jawa ta iki boten dadi. Nggih apa nggih? Nah, donga zikir, nuwun sewu amal-amalan, sororane wong wadon niku kudu duwe cekelan, Bu. Cekelan. Artinya napa? Duweni aku saben dina kudu duwe wacana wis maca. Kados niku nggih. Termasuk zikir niku nggih maca Quran. Jenengan maos Yasin niku nggih termasuk zikiran. Mulane anggar lagi Yasinan aja ora makan. Nggih napa nggih? Niki nuwun sewu, setiap ada masalah yang sulit atau kesulitan, setiap ada kemauan, setiap ada masalah, kok jenengan niku maos Yasin deniati sewu Gusti wasilah surat Yasin, moga-moga masalah sing sedek adepi nang kula
kula niki panjenengan mudahaken insyaallah mudahaken Gusti Allah. Nggih, dadi Yasin niku nuwun sewu ora kudu nggawa mati tok. Ora ngertine Yasin ku diwaca ora ono cengek-cengek. Ora. Nggih. Makane jeneng ora payu-payu. Apa namanya turu aja Yasin, anake bingung itu sekarang Yasin berarti orang paham, agak sih paham di doa Yasin sebab apa? Yasin itu untuk panjenengan kepengen apa bu? Setiap sing sulit-sulit, nyuwun sewu anaknya boleh kerjaan, ora oli-oli, jenengan wasilah. Lantaran kelawan surat ya, Yasin bubar maca surat Yasin jenengan donga ya Allah, mugi-mugi lare kula parinana dalan rezeki sing halal haram. Insyaallah kula Gusti Allah. Antunan kajane wong donga niku setunggal sing penting yakin. Nggih napa nggih? Masing-masing mamang maring Gusti Allah. Paham nggih? Masuk nggih? Niku donga zikir lan sholawat sing mudah niku sholawat jenengan nuwun sewu kapan jenengan maca sholawat siji maring Kanjeng Nabi jenengan bakal dibales nang Gusti Allah sholawat 10 niku dadi jenengan donga sepisan karo Kanjeng Nabi nang Gusti Allah dibales 10 jenengan kok gelem maca sholawat sedina ping 100 man sholla alayya fi yaumin mi'ata marratin. Dadi kapanana wong gelem maca sholawat sedina maring Kanjeng Nabi ora keping sak kedelan banget. Nggih napa nggih? Suwe HP aneh yakin. Nggih napa nggih? HP mboten kerasa tangi turu nggih. Anake wis digandani mangkat sekolah ujar-ujare gaji bapak wis mangkat gaji masak. Kan bapaknya mangkat, putranya mangkat, sebutnya boleh jam bulu, gitu apa nggih? Jam bulu, jam bulu. Apa rasa mesti jam 11. Gitu apa nggih? Orang rasa kapan ya kelehak, apa itu gitu apa nggih? Terusnya tamat pokoknya Facebook, pindah TikTok pindah Instagram pindah WA, gitu apa nggih? Masa kubuk-kubuk kurang nambah, kurang bawa, buka Google. Ya ilaha illallah deres kabeh asek katam. Qur'ane ini nang lemari. Asal umroh ping 17. Saben-saben umroh tuku Qur'an. Dicateti umroh pertama, umroh kedua, umroh ketiga. Tapi ora tau dibuka. Dan niku kene Qur'ane nang jero lemari iki wilayu dari semu dari Quran kok buka zaman pokoknya ngabluk ora buka ampun nggih diwaca Masya Allah mangkoro Al-Quran makanya ini nggih sholawat wong kapan gelem maca sholawat ping 100 niku mungkin wong bakal disembadani nang Gusti Allah kepenginane 100 kepenginan Bu sing 70 kangge utusane akhirate panjenengan termasuknya jenengan kepengin selamat mlebu keluarga kira kan nggih mungkin bisa budak ngarang maksa ora kepanasan kira kan nggih lewat siratal mustaqim mudah terus menghubur bebas siksa kubur ora banget kepenginan gone akhirat lah sing tigang dosa niki kepenginane jenengan nang gone dunia jenengan kepengin padungan kepengin belasan delok tanggane tuku emek jeneng amane wis lagi kolab-kolab atine weruh tanggane kemekan sing siji maning HP-ne 17 Pro Max. Umum atine. Ada umum nggih Bu. Ayo dongan nyuwun mari Gusti Allah. Ora disumbadan-sumbadan iki sabar. Nggih? Ya. Sabar Bu sambil. Besok gelap. Ini dong. Ya terus digantiin udah ganti jam berarti ya Allah Gusti iki Masya Allah ayo sholawatnya dibanteri tapi
Sallu ala Nabi Muhammad. Niki sholawatan malih nggih. Wong mandang. Mboten mandang, wong tambah mantep. Gila nggih. Tombo ati iku lima ing warnane. Sapa wong kang lakoni insyaallah penyune disembadani. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Tombo ati iku lima ing warnane ingkang dingin maca Quran samahane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat butuh weteng ingkang luwih kaping lima zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah ta'ala nyembadani. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Podo ilingo iki jamane wis tuwa tuntunan agama mung dianggep kuno lakonono ajarane wali songo ajarane wali songo werna-werna zikir tahlil kirim donga lakonono maca Al-Qur'an lan sholawat ditindakno ziarah kubur aja nganti dilalekno. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Sallu ala Nabi Muhammad.
termasuk daripada nuwun sewu Yasin faedahe niku napa jenengan ganwa angger kemis sore ajak kelalen tilik pesareane bapak ibu ginapa nggih apa ngobelan tilik kuburane bapak ibune niku Bu jenengan gelem nang jejer kubur maca surat Yasin jenengan niku bakal di ngapura dosane ngapungketna hurufe surat Yasin. Hurufe surat Yasin niku agar boten salah niku 3000 sepidak. Pun pernah ngaku napa mboten? Tasdid niku loro berarti nggih napa nggih? Arana tasdide berarti hurufe loro katanya jedok ditandani kali tasdid wis tandane nang jero kan hurufe loro siji desimen tuh iki kados niku masyaallah bukti ngapura dosane kok ngetutna cacahe surat Yasin niku Bu masyaallah wong tua niku kapan jenengan dibombongi niku boten karu-karuan Bu sing jenengane wong ahli kubur niku dikirimi dunya seisine karo bismillah setunggal milik dening bismillah setunggal. Wong pun kubur Bu mboten kaya ndongakna awake dhewe tapi kaya ndongakna wong sing padha gelem ndongak. Mulane kadang-kadang wonten tiyang kok ana rezeki tak terduga. Nggih napa nggih? Ana kesenengan sing tak terduga. Sapa ngerti niku dari doane bapak ibu jenengan wis pada separek. Niku. Mulane ajan mung sewu aja eman-eman lambe bas mbayang Al-Fatihah bapakne, Al-Fatihah ibune. Padane kok repot wis dijamak langsung. Al-Fatihah nggih bapakne nggih piyuke nggih kakane nggih adine. Nggih tuane nggih bibine. Wis ora apa rombongan. Lho Bu berarti kok Fatihah siji secuil nggih Pak? Ora. Oleh hadiah Fatihah walaupun Fatihah setunggal jenengan muslimin muslimat niku saben-saben muslimin saben-saben muslimat saben mukminin mukminat oleh hadiah Fatihah ganjaran Fatihah sejuta. Kabehan rata kabeh jenengan sing maca ganjaran ora kalong babar blas cobi jajar. Jenengi mbok? Jenengan kan duwe teh ya sepanci diwadai semangkok kan kalong. Ginapa nggih? Tapi jenengan anggar hadiahe maring tiyang sepat kok Fatihah niku ora kalong nek jenengan mutu tapi ganjaran sing lingkuh juga Bu. Lah niku mbok nggone siniran jaman biyen ana mbok. Malam semua ahli kubur tilingua jaluk ayat Quran senajan mursali. Lah ibune boleh sanjang jere yo dimakoni kon tilik kubur. Bapaknya malam jawab bali. Punya selisih baru. Aja mikir selisih baru. Jenengan arep ziarah mari ngene tiyang sepuh. Kok tiyang sepuh jenengan bener-bener nemoni jenengan Bu. Niku jenengan ajeng ziarah jenengan maca napa takiyat. Bismillahirrahmanirrahim. Sarang. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin mandek dugi pira nggih betul. Assalamu alaina wa ala ibadillahis
ibadillah. Yes. Mungkin jenengan sambung ya hayyu. Ya qayyum. Ping pitu. Ya hayyu, ya qayyum, ping pitu. Mungkin niku fungsine kaya jenengan lagi SMS maring bapane karo biyunge. Oh dadi biyunge arep lunga, biyunge dadi lunga. Si Yulia teka. Terus niku dadi bapane karo biyunge ora ngendi-ngendi. Mengkono ngenteni si Yuli teka. Mulane agar ajeng ziarah dewasa niku nggih. At-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah. Sambung ya hayyu ya qayyum pitu. Mengko ramane biyunge jagong ora lunga-lunga ngenteni jenengan orang mungkin selisih. Masalah ewan dene kok malam bar maghrib kok teka kowe anu arep tilik anak putu. Nuwun sewu anggere tekan lanang pada sembahyang pada ndres bungae ora karu-karuan. Tapi anggere teka sing tua scroll TikTok. Sing nom lha dene. Masyaallah. Sing mantune lagi MBC Mas Pandil. Putune sing cilik dhewek lagi hijau namanya. Gas kondangan. Lah ya kakine kudu kuburna wis buar-buar. Ya wong ora anak putune mantune anak ora ana sing kemutan kirim. Loh, niku ajaklah lu ajaran anu misana kayak Pak Ustaz dene nemu saleh yang wis muslimat berarti bapaknya dhewek ya. Gina apa nggih? Oleh dhewek, gina apa nggih? Sing ditelok nang mayit iku ora sapa-sapa, anake, bojone, putune. Kados niku nggih. Nggih, nuwun sewu niki wau kan amalan wau nggih, ana zikir, ana selawat, ana maca Quran nggih, maca Yasin termasuk sing terakhir niki sholawat. Niku sedaya amal-amal sing ajeng niku badhe tetampi nang ngarsane Gusti Allah angger ana kuncine. Kuncine niku napa? Sholawat. Ana wong langgar maca subhanallah wis ngasih sempret lambene. Ana wong maca sholawat wis ngasih masalah buci, tapi ora salat, tapi ora tansah. Gina nggih? Salat tanpa sholawat ora sah, Bu. Sebab ngene rukune salat niku kan maca sholawat. Itu tahiyat kan kudu ana sholawat. Gina nggih? Tapi anu sholawat ora salat bang ini ora ketang. Mulane ayu aja kasek sing jenengane salat niku ditinggal. Sebab salat niku ketune payah, tapi jarang sih nglakoni. Kadang-kadang mun sewu pengajian mangkat, sholawatan mangkat, apa jenengane santunan mangkat, tapi nuwun sewu dendang adan ora tau mangkat. Zaman seniki anggere karnavalan. Iki apa Ibu? Masya boleh tata-tata kita perbudan. Iki apa nggih? Latihan baris ngundang pelatih bayar ya gel. Tapi masalah dekabari sedina ping 5 Gusti Allah awek dopres warga ora ana sing merah. Ini apa nggih? Ora butuh pelatih. Jenengan tahu ana wong lagi pada apa sih? Latihan baris sampai langgar. Mesti apa nggih? Ora datang latihan baris dilala ya Allah, gali-gali diundang Gusti Allah sedina kawas warga ping 5. Jenengan pada kepengin urip apa mboten? Angger dibudit diundang Gusti Allah man. Malu gaya Allah Gusti karena apa terima doorpress 2 juta dibagi wong sekelompok isi wong 20. Sepatu kudu tuku. Topi kudu, kacamata kudu. Hormat lho. Urung mbok ngapain sih? Latih, urung saben-saben latihan ana sing gawa es. Ana sing gawa pelapis, ana sing gawa pipis. Gini apa nggih? Beli
sujud. Ya kok jane masalah hanya ala sholat kok tujuh ngene sing pada duwe masalah aja curhat mari bimbing ngene mari ngaku yang mbek iku sedina dhewe kesempatan nang Gusti Allah kon curhat ini tapi kok masalah suka curhat karo tembok jangan ada mikir curhat pesos itu ngatasi masalah nopo sok malah tambah dari masalah yang gisi orang ngerti jadi ngerti jangan ngasih komen anu mana yang lagi pada punya jadi terus ya musimnya katus kue wong stres sing komen ya wong stres enggak wong stres kalau wong stres jadi apa ora mboten mbok ya wong sing jiwa sing distres kowe ora karuan dadi kok ya anu stres karo stres sudah dek juga sudah dek ya kalau wis ayu wis dawa hanya alal falah iku pada panjenengan wong tujuh ayu mlebu swarga panjenengan sok malaikat ejo buktine langgar ya ora tau is ya bae kasarane sok malaikat ejo Asyaallah Gusti. Kamu ora ngomong, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina dongane jaluk selamat sekang siksa. Tapi diundang kaya ala sholat orang marah. Ya pada bae lho. Bom, ini apa nggih? Bayang ayu jamaah kudu sewu. Beijing sing ahli jamaah niku Gusti Allah kumpulan itu di kelompok naga, kelompok setunggal kelompok niku rane glowing kayak bintang, mencorongnya kayak bintang, tanpa skincare mencorong. Orang sak krim malam, krim siang, mencorong karena dewek. Lah sing maning onten maning sing molonge kayak bulan, onten maning sing molonge kayak matahari. Masih pun sih pada delok iku pada ya Allah ke malaikat apa yo kok ternyata malaikat niku sih mesti pada mentir niku sih pada lima muncul niku harus sinten iya menungsa pada bae kayak kok sing mencorongnya kayak bintang wong sing kapan krungu adzan langsung wudu itu skincare murah aku banyu kapan krungu adzan terus bubar wudu aja turu mau krungu adzan wudu bubar wudu salah angkat maring salah harus niku mboten apa karo musala ya ayo pada sembahyang sama ora karo bapake karo putrane ayo pada sembahyang karo mama nggih aja masek ora jamaah sama panjenengan dhewe sabuk tahu siji karo pitu-pitu minum. Jadi walaupun kemudian tahu tapi seneng dhewe tahu pitu-pitu. Kenapa nggih? Dhewe pupu siji karo pupu pitu-pitu minum. Pupu pitu-pitu mertuane keduman, mertuane dhewe keduman, bidine keduman. Kenapa nggih? Masyaallah kados niku Gusti Allah ngene pitu-pitu ora bae some nek-nek. Terus niku, lewat maning niku sing mencorongé kaya bulan. Lah niki kepripun niki wong sing kaya kiye? Wong sing kaya kiye mencorongé kaya bulan, kuwe kapan adzan kuwi suwun adane keri, tapi kudune disit. Angger wae kan adzan disit nembe. Angger kudu disit nembe dan liwat malih sing golongan ketiga mencorongé kaya srengenge. Lah niku wong sing kepripun? Kiye nggo wong sing mencorongé kaya srengenge kiye kapan adzan wis nang jero masjid. Oh, mangkate luwih iki kula bocoran nang niki kula badhe diomongi iki pendaftarane sedhe buka. Jangan kepengen daftar apa ora. Arep melu
golongan sini. Si matahari berarti jenengan makan sebuahnya tengah telu. Tengah apa ini bagus dulu aja ya Bu. Keren. Ya usah apa lah, dajok mas mending. Apa. Makan dure jam tengah kelas. Kayak gue, kudune kayak gue. Hindari adan wis nang jero. Situ sing hindari lah sama-sama adan isi nang jaba. Wes sing srengenge. Ini kasih buri kira-kira pilih sini. Kayak bulan. Ada orang wanita ruangan. Sebuahnya kasih kan Bu. Orang kasih kan hanya srengenge kita yang Arab. Ya Allah Gusti Bu. Ya saya kasih kayak rembulan ya. Nanti nama jenengane seperti itu boleh kasih lagi. Menentukan banget, tentunya kudu maning lah. Kalau kudu gratis gitu, gini apa gini? Masya Allah niki. Pasti tapi alhamdulillah orang anak sih daftar kayak bintang ya. Berarti nunjukna wong kunjung sergep-sergep jamaah Allahumma. Masya Allah jamaah ya Allah. Mungkin ini pun saya mungkin masjid niki musola tempat sholat ibarat itu kayak hewan. Disita je wujudna nang Gusti Allah niku kayak hewan. Sing nuntun niki, sing nuntun anak, sing nyabeti anak. Sing nuntun ki sing tukang ada. Sing nyabeti sing seperti itu. Seneng apa mboten jenengan. Oh, jenengan sing jamaah aku jamaah aku sholat. Alfil bos begini jenengan ketukang burine. Muka kan jenengan ora tau zaman aku ketukang kekewane nyepak. Siapa sih ke? Hati-hati jenengan. Aja sok ngaku-ngaku nang kana. Nggih apa nggih? Sepak mun emane. Ora tau zaman aku arep mlebu. Oh nang akhirat iku saudara rombol boten wonten. Nggih napa nggih? Bulane aju. Bulane iki pung pendaftarane wong ketut. Ayo pada daftar. Dan penutupannya sih kapan jenengan dijemput malaikat Israil penutupan selesai. Wis ora kena daftar man. Di situ malaikat tahan di nyok. Arep daftar ke sing srengenge ora bisa. Ora bisa maju, ora bisa mundur. Iki apa nggih? Kurung dek, seluk kurung dek tutup pendaftaran yang lanjut bagian daftar. Sanggup nggih? Salat niku masyaallah ya Allah. Orang mana lah ibadah kok masyaallah. Sing marahin abot niku nafsune, nggih napa nggih? Anu enteng banget kudu gratis. Rupuk yang kawit mobil pun nikah kabau orang tahu kan makan setahun ya seragaman nih bebe nanti minta tuh Masya Allah harus gawe berbandro tugas seragam muludan seragam beracoban seragam bahagia mantuk seragam bilang seragam PKD-an seragam apa jenengane nikah paut seragam anu wali murid MI grup senam ini apa nggih ora jajar rumput terus kaya pil sekop ora kan ya Allah bantu ayo wis kepir mendul ya Allah Gusti bisa orang cantik ya Allah lanang ya kaya kowe wis ngene warnane kowe sampe oranye campur ungu wis melong pokoke tapi mobil itu ora ganti ya Allah ayo lan sing jenengan arep ketemu karo Pak Camat nggih nganggo klambi sing maen nggih napa nggih Pak Lurah ya klambine maen lha ki arep ketemu Gusti Allah aku kuwet sendul malaikat sing tulis ya Allah Gusti firman
ucap ngapa ya Allah, gue sujud pokoknya. Ya Allah, saya begini ibu ya Allah, bukan sepripun-pripun ayu lah. Pertama ditandani ke Allah sembayang ye. Allah karo sing manusia manusia. Nek bila kan nggih. Ibu-ibu pada nganggo kudu bilang sing aki terus apa-apa ngomong sembayang koyo mbak-mbak Allah. Allah. Kok kene nek kontak. Kita gini ora sakit. Aduh, ibu. Orang rupiah. Oh, kenapa bukan? Bukan kakak. Bukan. Alhamdulillah orang kakak. Aduh, ibu hati-hati sama najwa karena ada rukun tugel. Pokoknya saya jenengan anggar takbir aja membakar sedikit. Sebab ini mungkin jenengan bukan sasolate. Niki tangan niki pun harus ditutupi. Yang tidak harus ditutupi ini telapak tangan. Niki kedah ditutup. Jenengan kate nganggo tutup gelar kok. Allahu Akbar niki keton salat boten sah. Jenengan salat sekanjeng ini ora kepetung sol. Kali niki nuwun sewu ibu angger salat niki tembolok bedol-bedol nemburi jabut niki pun bukan muka niki kudu ditutupi mulane ruwet kudu dimajukan sebab batas daripada lebar panjang muka niki dari niki tempat tumbuhnya rambut sampai ke ujung janggut. Mulanya ada tiang ini kok biasanya kan di romal di banding, romalnya dibudutkan ngene, harus tiang pasminan, nanti kini pun tertutup, dan kue temui buatan nopo sebab tembolok kayak ketutup. Temu-temu ibu, niki khusus sama wadon, sebab sih kudu ditutupin auratnya niku wong wadon, samparan, jangan sek melompong. Rupuk-rupuk sing kecekaken anggar orang mana rupuk liyane kaos kakian ku aman nggih. Dan jenengan Bu sing salat teng mriki misale ngajenge kok ketinggal samparane dipanteng rupuke aja dicorna. Bae ora tanggane nang arepe sembayang sikile ketun meneng. Bae ya ampun dipanteng mukenane nggih. Sebab nuwun sewu wong wadon kapan salat kok kebuka aurate ora usah suwe-suwe kadar mata subhanallah ora ditutup salate iki napa nggih ya iku kudu kadar nggih nuwun sewu angger kudu ibu-ibu niki kan wonten sing jenengane ulu nggih niki kan ibu-ibu kan enten rambutnya Jawa iki dipanteng ketang nggih ini harus basah sebab niki muka niki lebare niki karena kuping wonten cendil-cendilan iki ana niki. Dan niku batas lebar muka. Jadi jenengan anggar kudu niki kudu dilihat dari tempat tumbuhnya rambut terus ke bawah tangan jempol niki sampai ke cendil-cendil niku sing ana niki. Dan niki jempol digeser ke sing niku cendil-cendil niku mungkin digeret maring ngisor. Ya, harus wah, apa kan? Saya buka. Paham nggih? Ya harus niku nggih salat niku pas kudu lah angger pas salat kudu ketutupan kan. Aja ngasih saya wonten wong-wong kok jiluk teh ngasih. Wonten apa mboten? Kalau salat niki rambut niki angger keton salate mboten sah. Mulane aman-amane salat itu ciputan. Seniki kan kata ciputan aman. Iki napa nggih? Niku nggih eman-eman abdi napa. Wis apa? Jenengane jengkang-jengking ibarate nggih numpang ninggal kok gawean kadang-kadang wonten sing duwe putra sini ditinggal salat ternyata awake kiambek salate ora kepet. Iki napa nggih? Monggo estu niki liwat pertemuan niki
monggo sareng-sareng nggih napa nggih ibarate sing sae ayo dilampahi. Sing mboten pati perlu ditinggalan niku mangke. Mugi-mugi pertemuan kita wonten sonten menika mbekta kemanfaatan nggih pikantuk keberkahan sang Gusti Allah. Amin Allahumma. Saking kula kados kekasemanten nggih. Sedaya kalopatan nyuwun pangapunten nggih. Tapi biasane kula iki mboten sakal tapi kula sak selawatan malih nggih. Iki namine kula ngarani selawat 1000 solusi. Jenengan duwe masalah apa bae ayo selawat kita dibanteri. Nggih. Mungkin niki namine selawat Maria. Syukur jenengan anggere bisa maca 4.440 Misalnya jenengan arep duwe mangkuk, arep barang gawe gedhen. Jenengan bareng semua ngundang tanggane apa kakang apa ayo derewangi maca selawat Maria. Sing penting genep 4.440 insyaallah Gusti Allah paringi berkah, iku paringi lancar, iku paringi sarai paringi barang gawe bakti. Mungkin disambung selawat tibil kulub nggih. Mugi kita sedaya bu anake, bu putra, bu napa mantune, bu bojone, bu gurune, bu muride sing padha lagi sakit, muga-muga diparingi sehat. Amin Allahumma. Amin jenengan kok bengel puyeng sikile sakit. Cobi dilantari selawat tibil dibaos dibanteri nggih. Muga paringi sehat. Mungkin disambung terakhir selawat busro. Semoga kita sedaya tansah diparingi kegunaan Gusti Allah. Ora hubungan dunia tok, tapi hubungan nggone akhirat. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ta'aman ala sayyidina Muhammadin alladhi ta'alu bihi al-muqaddu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqadda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bihi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afinatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yawmin akhirah. A'udzu billahi
Astaghfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. La yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Salatan tunjina biha jami'al ahwali wal afat wa tuqbidana biha jami'al hajat wa tuqbidana biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha min ta'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma akhiri ahwalana wa af'alana wa anfasana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa husnul khatimah. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dhanban illa ghafarta wa la 'aiban illa satarta wa la daynan illa qadaita wa la hajatan min hawaijid dunya wa akhirah illa qadaitaha. Allahumma yassir lana ya Allah wa la tu'assir alaina ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Ya Allah ya Rahman ya Ghaffar ya Jabbar. Di panjenengan paringi kawula sedaya ya Allah, khususipun dengan hadir wonten majelis niki ya Allah. Di panjenengan paringi tetep ana iman Islam, dunya dumugi akhirat ya Allah. Dipun paringi kejam wektu iman Islam ya Allah lan husnul khotimah. Dipun paringi kenikmatanipun gesang, dipun paringi rezeki kang halal barokah minhu ya Allah. Dipun paringi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Dipun paringi keturunan kang saleh-salehah. Dipun paringi dados tiyang ingkang bejo mulya dunya akhiratipun ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana aqimus shalah Rabbana wa taqabbal du'a ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Lana wa lahumul Fatihah. Saking kula cekap semanten sedaya bapak nyuwun pangapunten, monggo sareng-sareng maos kafarah majelis nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur suwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan siapa ibu-ibu yang sudah dulu kalau ibu ketua, ibu Karma, ibu Lurah, monggo foto ringin kalian ibu kita, monggo. Sallallahu ala Muhammad.